Loh. Golek is. Kayak sandalmu selen sisan yu. Kayak sandalmu selen sisan. Mikir. Ger. Ngapalan. Kowe rasah kaya ngono kuwi rasah guyu-guyu ngerti aku. Aku ki dhisik ayune ngungkuli kowe. Gandeng kelakuanku elek kaya kowe. Sok ya ngene iki. Pokoknya sinden ki padha ngati-ati. Saya sinden sing ninggalke wong lanang. Lain wong nang lanang ninggalke sinden ki gak popo. Lah wong lanang kok didadek anu ditinggal sinden nanti saya ini ngangkrak ya. Lurah ekene dhisik prabojone sinden ya ana. Ah. Ambak-ambak ngeten iki kula niki kancane mbiyen. Ning saiki lali nek roh kowe kaya ngono kuwi bareng malih kaya ngono kuwi. Ya pangkate jek dhuwur aku. Heh. Kok jek dhuwur kowe? En Pak Lurah kene ya mung trima Wonorejo. Heeh. Lah nek kowe piye? Lurah Kabupaten Sragen. Kowe iki? Banci. Oh, pantesan lurah Banci. Ning ya pantes sok Mas. Eh, Mas kok Mas? Mas piye to? Mbak Yu. Yen Mas sing ngene iki. Lah. Ha. Lah ngene iki Mbak Yu. Ger, ger. Es. Iki mau tenane kowe mrene iki ngopo? Heh. Goleki sapa? Gambyong aku keturon. Oh, kowe keturon. Mm-mm. Bareng Gambyong wis rampung, bar kowe lagi teko. Heeh. Terus ki bocahe mbok goleki. Iya no. Widodo. Do. Ya, Widodo digoleki kancane glowo. Sok kaya aja kaya ngono kuwi nyambut gawe ki jeneng sak rombongan ki kudu bareng ya, aja mbok tilap. Ya. Eling-eling yen banci bengkek yo ngene iki. Ngerti mboke turu ya ora digugah. Angkerung apa jengklong tok kok. Nger. Purwanto. Oke, Purwanto lah, Gen, Ger. Kono iki po payu ning kono ngono. Kyai Wonorejo nek nganti arep karo kowe berarti mripate pitu doan. Arep ngomong picek karo pitu kowe. Eh, wong dagelan iki dipleset kok. Oh, ya ngono ya aku ngerti kok, heeh. Kartolo. Ger, ger. Cinjenge aja dhuwur-dhuwur ya. Bocah yen bocah pekok. Sing dadi mala ya iki. Kartola kuwi wis dadi mala. Tanggal 8 andhek aku ning kene. Nang kene. Jebul tanggal 6 banci yen kulino begenggek ya ngono. Jombok baleni Kartola ya. Aja mbok baleni. Aja mbok baleni. Wong duwe gawe iki petunge suwe. Rugi no, rugi no. Rugi no, rugi oh, no. Ora dipentung dasmu bejo. Masa. Utama. Utama ndi utama? Ndi mau? Walah nang sawah nurut banyu. Utama ki ayu dhewe ketok e. Iya. Model, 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 model. Wong arep modele kok ora entuk.
Bocah wis operasi, Mas. Wis operasi. Entek 150 juta. Utama kuwi. Heeh, kaplingane Pak E papat entek nggo operasi. Wah, ger. Ning malah ketok apik kok. Operasi. Operasi kuwi. Usus buntu. Sing dioperasi usus buntu kok lambene ketok apik ya. Rumah sammu operasi nggon ngisor ngono. Kuwi ya kaya aku karo kowe ngene iki. Kompone to. Kumpane super. Mas Par. Piye? Iki bocahku utawa anak buahku sing paling tuwek dhewe. Iki umure 52. Dadi banci gerang. Iya bener. Oh jare 50 loh, cirang. Banci gerang. Oh. Oh main dulang kono kok. Oh. Iki banci sregep turut sawah. Oh. Kepoh. Heeh, kepoh dulang nggih, kepoh dulang. Budi Hartini ngerti kok kancane ta. Bang ngeten iki cikal bakal sedap banget. Ya. Cekel polisi mesti niki sik dhewe. Nah iya. Sugino. Nggih. Sugino. Wah. Weh, aja dhuwur-dhuwur. Ulah, ger. Yo, iki kanca-kanca cindhel aras rongroh kowe. Heeh. Oh, pengendange jenenge yo Gina ta. Kaya bakul kembang ya. Gina ki enek pengendang enek. Heeh. Gawe Pemda ke jenenge Gino sing ngripta gerbang Sukawati. Gino banci ya enek. Ganjelmu ki apa dek mlumpuk ning dhuwur ngono. Ger. Mal. Bos. Apa kuwi? Kaos kaki. Wis. Bareng mbok jimuk. Hei, aja goncang-goncangan kaya ngono kuwi. Hei. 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 Ganjel ki ya sing apik sing peni kaya ngene kanca-kancane ngono ki. Bareng mbok jimo sitok anu gumping delik. Nah. Wah, kaya nah. Lah ngono ya gak delik mah kok delik. Mas Parno. Piye? Wulan iki munggahna rene. Heeh. Kuwi pas. Pas. Klambine padha kok. Bulan melok rene, klambine padha ketok e rombongan ya. Ayo iki dadi banci ya patut. Ayo jejogetan. Ya, joget sih. Mumpung ketemu cindhel aras sanajan kowe kaya ngene ngger anak-anakku kabeh, sing penting duwe kegiatan positif. Ya di nilai masyarakat ora elek. Heh. Ora iso positif. Anu kina rene nak. Dhisik ora ngene iki, Mas Jan. Iki Mas Lurah nggonmu dhisik ora ya ngene iki. Ayu deh. Ngene Mas. Iki meken jek tak tambahi 2 juta sesasi no piye. Lah ya ngene iki Lurah kancane apa ya wani. Lan dhisik dadi manten lek kesambatan nganti mendem tele-tele bareng tatang sasi kok bar. tak dongake muga-muga ndang entuk jodho. Amin. Aja pandu ya Mas ya. Jelas ora positif engko. Yo utama tengah. Tengah utama. Utama tengah. Supar nomor loro kono. Purwanti. Sugino. Sugino bakul kembang. Ayo, jejogetan mumpung ketemu cindhel aras. Eh, alah. Oh, lah sing angel niku sing mikir, Pak. Yang terima dadi banci men gampang. Carane ngolah banci iki gen payu ki angel.
Neng timbang ngingu wedhus enak ngingu banci ya, Pak. Yen wedhus makan yen cacah iki wis dura malah setoran. Iki mau kijing ngiring ya, Ndek ya. Heeh ya. Genti jomplangan. Wis pendangane padha ora apa-apa. Yo terang tuntas. Gentung jleng mumbul sing dhuwur marep ngulon ce yo jiro lu kurang kompak sing dhuwur mepet yo Sugina yo jiro lu. Kae lho, cah kae lho, cah kae lho. Oh, eling-eling yen Sugina ya ngono kelakuane kaya ngono kuwi. Ayo, baleni. Dari mana datangnya cinta? Sawung gle. Ginongi, moga Pak kasuwun ngrahati sak wonten niku. Jenggelek, mengkurap. Ayo. Alah cemitine yang begari. Bali hop gletak meneh. Nggih. Nah. Jan dino nganti kok are nggawa nang gone Lembang ngono kuwi. Sing gedhe dhewe kaya kijing. Jenggelek. Masih syuting kae lho. Hei, ayo dino gletak. Jari jenggelek, gletak menah. Gila ni katok muloto noe. Bali kandung mano e apa
kok ngarum ya ngene iki. Ini ya rapopo. Ngene ndok, iki mau babakan joget. Neng sedap malam iki ngudi babakan seni budaya tari. Terus nyanyi ketoprak. Krawitan sedelok neh cindelara saingan karo sedap malam. Sampai ketemu tanggal 27 Agustus. Banci nabuh tontonan iki. Saiki nyanyi nduk Mas Parno mang sukani meke. Ayo. Ayo, joget sing becik, sing mburi jogete dipadake, kowe nyanyi aja nganti kalah karo ledek loro kae ya. Sanajan kono kuwi komplit, kowe ora komplit. Nek kowe iki duwe keluwihan, kono urung karuan yen iso kaya kowe ya. Masuk tetes sing tresno bersama Utomo sedap malam. Yo! Rasa tresno rino wengi nanging aku ra bisa duweni. Tresno iki wedok suarane. Tresno iki. Wedok kaya kuwi lho. Tresno iki. Wedok. Wedok. Tresno iki. Dipitet kaya enek suara wedok. Ana lan dadak dipitet irunge kaya merdu patakmu kono. Suara wedok kok e dipicet irunge wong bindeng ae. Kok ya enek kok ya numan kowe. Cah-cah edan ya kok. Kok ya enek kembang sak pot dinggo kabeh kaya ngono kuwi. Jan nganti kok alas. Wedok. Tresno iki tambah tresno,
sapati. Wah, wah. Melayu. Erek gobok ora. Wah, melayu nek aku bubuh ngono iki. Bocah jan kowe iki. Mabur banget. Melayu ngene apa ya? Masuk. Cundo mentol pengiringan go satu Oke, sumpah sedap malam. Satu, taat kepada ketua.
tangannya ketuan. Taat kepada ketua. Dua, Persatuan Indonesia. Taat kepada negara. Dan memberi setoran tiap malam. Wah, lanangnya metu, aku kalah loh. Iya no, cingoye. Wanangmu metu wes. Yo, dikai opo kono cah. Kaya budalan uga, jleng. Yo, asoka yo kene, es moga. Aku percaya karo cinde sedap malam laras iki. Lemben dina petuk yoga iki nganti spot aku kapusan niku wau cika bakale saking sedap malam. Ngakoni pora yogane. Nah, janji ya mbok turun muga-muga do nular ngono ae. Yo. Jalan di tempat dah. Maju jalan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tuh wah dah tak we metro piye no 7, 8 wah tak berhenti rak kino we dek metro piye kino balen iki kokono dhewe kendange ae kowe iki sing budek iki kowe kuwi kae nyalahke kendange kaya godak-godak omana kowe iki. Lah padha ginone ngari goleke layang. 7, 8, 1, 2 mikir ya kowe iki sing mikir kok. Kowe nek kemendhan diterak kaya. Lah ngene iki terus gelung aku ning di gelung aku ning di ngene iki. Gelung aku wis rasa dinggo e. Nah. Cipulang botak batu. Ora ana. Jabrak. Mumpul madhep rene.